malah suwe-suwe kok malah horor ngono lho. Yale. Yale yale kedurung to, Pak. Yale. Yale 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 yale. Yale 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 yale. Saka pecel iwalele. Iso to? Iso. Kaya pengamen sing nggone Facebook lho. What of course my baby no. Yes. I know. Kok kaya merem ndek bengi. Kaya apa? Mbah tak delok. Piye kuwi? Xvidia, Xvidia. Sengke kangen delok. Oh iya, mari kowe iki kok bendino aku. Iso? Iya, apa apa lah. Wis to. Iku ngono kejelekan kok. Penake pegawe negeri. Tanggal 6 mesti nopo gaji. Aja suwe-suwe. Ya toh. Lha kok iki didisinan dhisik. Nggih, nggih.